Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurratina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratul mukarramin para alim para ulama para sesepuh ini sepuh khususipun umat Islam jamaah Masjid Darut Taqwa yang dipun hormati kalian Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita tansah muji syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kula panjenengan sehat, paring kula panjenengan nikmat, paring kula panjenengan khususipun tetap tinggal seperti iman Islam mugia kula panjenengan ngadeg bersama Allah tetap iman Islam yang dikasih husnul khotimah. Salawat salam katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafati wonten ing kiamat. Saderenge nyuwun kita niki masih nembe bukti dadi terus kasempatne ben napa ben kosong akan jadi keistiqomahan di bukti naos pada maghrib sampai kita Jumat pada maghrib bisa saja istiqomah terus kota sehingga kita dari niat memakmurkan masjid, meramaikan masjid, dan kalau kegiatan-kegiatan yang positif, salah satu dari kita bisa bertakbir. Para bapak dan ibu yang mulia, saat ini sampun kita bahas perkawis sekawan hal yang menjadi perhatian bagi seseorang untuk menghadap kepada Allah SWT. Kita lajengaken mengikuti kita beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rasulullah sallallahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi ilmihi wa fadala yasrafi dunya. Ayyuhal idza alimta ketika engkau mengetahui hadal haditha la hajat ilal ilmi al-kathir, maka kemudian tidaklah membutuhkan ilmu yang banyak. Wa ta'amal fi hikayat al-ukhra, dan anak-anak olehmu fi hikayat al-ukhra pada cerita riwayat para ulama yang lain, di mana diceritakan anna Khatiman al-Asram, sesungguhnya Syekh Hatim al-Asram adalah karena ada min ashabi Syakib, termasuk murid dari Syekh Syakib Al-Balkhi. Syekh Syakib Al-Balkhi itu termasuk ulama sufi yang cukup terkenal pada masanya pada abad ke-9. Beliau juga termasuk hartawan dagang yang kaya raya, tetapi memiliki sifat zuhud. Nah, ini boleh wong sing sugih tapi zuhud niku ewat. Wong sugih tapi mboten nggak jadi sifat zuhud itu kata. Tapi nek wong sugih saudagar kaya tetapi nggak ada sifat zuhud. Zuhud niku napa? Zuhud niku mboten patos gemantung, mboten patos tertarik dengan hatinya, dengan
nek pun setunggal iso, nek memang hartane wajib dipun zakat iki dadi dalanan zakat. Jadi mboten angsal gegem terus berdasarkan sing dipun zakati. Niku sing sifate wajib, sing sifate sunah, iku macam-macam. Infak, sedekah, lan sakitan. Niku saya sakit al-Balqi. Lah gak ada murid namanya Hatim al-Asam. Niku nggih termasuk ulama yang tersohor dengan salah satu cerita di mana beliau itu saking menjaga martabat kehormatan seseorang wanita yang kebetulan dalam satu peristiwa sang wanita ini ternyata di dekatnya Syekh Hatim al-Asam itu nyuwun sewu buang angin atau kentut. Lah dilalah Syekh Hatim al-Asam ini sejatosnya memirengaken sesosok perempuan ingkang buang angin niku sing kentut niku. Tetapi keranten jagi ben boten isina yang estri niku saya Hatim menika rumangsa kaya-kaya boten mireng. Alhasil terus kemudian sang perempuan menika boten isina. Akhirnya terus cerita tentang penduduk sekitar. Itu loh saya Hatim itu wonge ora pati krungu. Wong aku ngentut banter tiba ya sih ora pati krungu. Ada saja itu itu akhirnya dipun paringi juluki al-Asam. Syekh Hatim al-Asam yang boten tulis tapi ekok boten. Lah dipun ciraosaken Syekh Hatim al-Asam menika fasa'alahu yauman tambet sinten Syekh al-Balqi dumateng Syekh Hatim al-Asam. Napa sing disampaikan sohab tani mundu talatina sanatan ma asal kafihan. Awakmu iku nggih meguru ngancani aku selama 30 tahun. Apa sing kok kasihake? Salajenge saya Hatim jawab qala hasol tamani fawaida minal ilmi kula sampun hasil yai datang 8 faedah keilmuan wa ya takfini min buli anni arju kholasi wa najati dengan 8 keilmuan niku kula rumangsa cekap kula saged arep-arep selamat lan kula saged arep-arep kelampahan ikhlas teng lebete kesaged alam Pakola mungkin takon malih saka Asy-Syafi'i Imam Syafi'i maya apa iku sing wong sebutno 8 faedah keilmuan Ola muli jawab sapa Syekh Hatim al-Asam. Al-faedatul ula, faedah sing pertama anni satemene ingsun nadortu aku melihat ilal khalqi pada satu makhluk fara'aitu aku melihat annalikullin minhum pada setiap minhum di antara mereka itu mahbuban ada sesuatu yang dicintai wa ma'syuqan dan ada sesuatu yang dirindukan yuhibbu wa ya'shubu yang mana sesuatu itu ya dicintai ya digemari senangi wa ba'da dzalika mahbub yusahibu ila maradil maut sebagian yang dicintai manusia akan menemani sampai
sakit dan bahkan sampai pada kematian. Wa ba'du ila syafiril qabri, dan sebagian yang lain yang dicintai entah itu manusia atau entah itu dunia, uang atau harta dan lain sebagainya, itu kemudian menemani ila syafiril qalbi, kepada perjalanan atau mengantarkan seseorang sampai ke kuburan. Tsumma yarji'u kulluhu, dan semuanya itu akan kembali pulang. Wa yatrukuhu faridan wahidan, dan akan tertinggal hanya satu. Ma yadkhulu fi qabrihi, sesuatu yang ikut masuk di dalam kubur. Wa yu'anisu fihi, dan menghibur di dalam kubur. Apa itu? Fama wajadtuhu ghairal a'mali sholihah, tidaklah aku menemukan sesuatu yang masuk ikut di dalam kuburan itu kecuali adalah amal soleh. Fa'akhadtuha mahbufan li, maka aku kemudian mengambilnya amal soleh tersebut sebagai sesuatu yang aku cintai di dunia. Ditakuna agar supaya sirojan menjadi lampu penerang li bagi fi qabri, di dalam kuburku. Waktu ani sudah bisa menghibur fihi, di dalam kuburan. Wala tatrukni faridan, dan aku tidak pernah meninggalkan satu perkara tersebut. Jadi sehat dan itu memberikan kesan dalam kita beliau. Faedah keilmuan yang pertama itu, beliau sangat paham betul bahwa manusia itu pasti di dunia itu ada yang dicintai dan juga ada yang dibenci. Enten sing diremeni, ya enten uga sing boten diremeni. Lah sedaya nek remene niku terlalu berlebihan, niku mangke nek boten tepat sasaran malah tambah nyeripeti. Wong wujude sanjane sehat niku mangke kuwabe sing disenengi kok iso uga gur ngeterke ning ngene tempat berbaringnya di rumah sakit. Enek sing apa ngancani tiang kalau wau niku sampai ketika berbaring ten rumah sakit keranten posisine berat. Nek terus kemudian setelah sakit itu meninggal dunia, sak sampun niku wau dikancani ngantos dateng kuburan. Tapi sak sampune dipun kubur sanjane saya khatim niku pun sami balik angsul sedaya. Apa yo iya duwe apa sing katakanlah mungkin sing bisa menengi bojone wis nek ngono melok nang jero kuburan sisa ora mungkin. Yang penting balik mulai, kalau malah sing bojone sik enom. Ya lirik liyane. Ya nek ampun nek Pak Diono. Semono uga mungkin nggih senes tiang, mungkin enggak ada emas, enggak ada jas, enggak ada apa, wis pokoke donya lah. Enggak ada mobil nopo nggih tumut dadak lebih kuburan nggih mboten. Koyo balik malih dipun nikmati ahli warise. Kita sing sampun sedo ten kuburan tiang kecuali sing mungkin di luar agama Islam, karena enten sing tradisi niku dipun pacaki, dipun paringi napa sing diremeni, dipun aroji menapa sampai ke kuburan. Iku wae kali tiang-tiang diduduki. Dicukupi malih tambah repot. Ini enten malih nggih namine kepercayaan tiang-tiang sing di luar agama Islam itu enten malih sing malah tambah nyuwun sewu nggih. Kok boten dipun mulyakaken dal sampun sedone dipun paringi klambi, dipun sarepno ten kuburan, malah tambah nyuwun sewu nggih. Keranten keyakinan kados mekaten dipun bakar. Kados tradisi datang Bali nggih ta. Prosesi ngaben nggih
apa terus dadi angkat dadi aku. Padahal keyakinan kita nek tiyang pun sedo niku nggih tasih ngraosaken nek menawi nggih kenging panas nggih mesti nggih krasa kados tiyang sing tasih saneten. Tapi boten Semar kok kita dereng alami, tapi keyakinane tasih saged ngraosaken. Lho nek pemulasaran jenazah ini kan dipun hati-hati gitu. Pun angkat belum calon-calon kalau sombong di kedah halus kedah napa nyiram wajah kedah dipun paringi tangan dipun langsung nyiprate toya sowan niku langsung terlipat ngantosaken hormate dhateng jenazah ora kok malah tambah sopor kali salam tadi omongnya tentang ahli waris ini kan mriki kan nggih ujug-ujuge mangke nggih dirapot gitu. Lah sing rapot nggih kedah di sumerepi. Lah aku sesuk nek pas saya sedo nek pas sing ngedusi ya sing hati-hati ya. Aja kurmu glundang cuma mesti glundang yang panas apa maneh. Ternyata sanjange sehat itu mangke nek pun bete kuburan gurung setunggal sing ngancani. Napa niku? Al a'malus sholihah iki menika amal saleh. Amal saleh niku napa? Amal sing sae mungguhe Gusti Allah, sae mungguhe syariat agami Islam. Pasti ketika itu amal perbuatan itu baik menurut agama Islam pasti akan baik menurut pandangan manusia. Tapi belum tentu. Saya mungguhe menungso niku saya mungguhe Gusti. Tapi kalau saya mungguhe Gusti Allah pasti akan baik mungguhe menungso. Dan saged nggadhahi amal saleh itu nggih kudu nggadhahi ilmu agamine dipun cekaki. Mangke perkawis hablum minallah enten sing namine ilmu fikih. Nggih. Ilmu akhlak, ilmu masalah perkawis tauhid itu kedah dipun cekak. Enten malih duwe hablum minannas hubungan kali padha-padha manungsa enten malih. Ilmu perkawis nek menawi fikih masalah jual beli. Iki penting dipun ilmu. Pun ngantos kita nggih malah tambah jual beli sing boten dipun sesuai kali syariat agama Islam. Boleh sak karepe dhewe ngantos-ngantos gampang-gampang janji. Mbak, kula tumbas niki nggih. Tumbas napa niki lho? Kula nyang sampeyan temu, kulane mboten asal sakmoten padahal kulane dhuwure sing ditawake. Nah, iki mboten asal. Iki ngedol tapi terus dibuboni kali perkawis sing kula iki mboten. Wis nek menawi boten purun didol nggih boten usah terus ngomong goblok. Niku kedah dipun ben napa ben saged lelampahan amal-amal ingkang saleh, amal-amal ingkang saleh. Niku mangke dadi sangu kula payadosa niku mangke dikancani ten alam alam. Niku setunggal faedah ingkang kita al-faidatu tsaniyah utawi faedah kang nomor 2 niku napa ani sakmene ingsun proaidu kersani sapa ingsun al-khalqa ing makhluk ya ketaduna kang padha manut sapa makhluk bi anwani kelawan bau rasune saya hatim niku kersani makhluk iku rata-rata senengane nuruti manut ning gone hawa nafsu.
Sunat kok ayo macal kemul langsung kerja. Gitu mungkin. Wong subuh-subuh wayahe sik macal kemul malah di ibadi ono. Penting macal kemul di masjid terus mangkat yang penting raut ya kudu ala sampai penak. Niku nafsu. Boten enten ceritane nafsu meja sing kecuali sing satu iki nafsu itu nafsu niku anteng iso ditata terus kemudian bisa diajak untuk berkompromi melakukan hal-hal yang positif terutama perkawis ibadah. Niki pandangane sehat niku kata-kata makhluk niku senengane manut senengane nuruti mawon. Wa yubadiluna ila muradati anfusihim dan juga menyegerakan ilam muradati anfusihim untuk menuruti hawa nafsu. Nek wis nafsu njaluk wis njaluk ndang keturutan. Fata'amaltu qauluhu ta'ala maka kemudian sehat itu berangan-angan ngangen-ngangen satu firman-Nya Allah. Napa niku? Qala Allah Ta'ala wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Artosipun angin pestine wong khafa kang hormat sapa wong maqama rabbih ing agunge kedudukane pangerane wong wa nahan lan padha nyegah sapa wong nafsa nafsu anil hawa kelawan nuruti hawa nafsu. Krana napa? Fa innal jannata sak temene surga iku ya makwa tempat bagi wong sing ora padha nuruti hawa nafsu. Dadi niki pun sadaraken kali sekati ten lebete firman Gusti Allah. Nek wong niku pun nyumreti makome pangerane. Pangeran niku zat yang maha suci, zat yang maha agung, zat yang maha perkasa, zat yang maha belas kasih, zat yang maha pokoknya maha segala-galanya. Kedudukannya paling tinggi makin. Ketika nanti di akhirat kita akan menuju kepada beliau, itu maka seseorang itu tidak akan menuruti hawa nafsunya karena konsekuensinya nanti nafsu itu akan mengarah kepada hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali nafsu yang bisa mutmainnah, yang bisa tenang untuk bisa dikendalikan dalam hal-hal yang positif yang semua amal-amal yang diridhoi. Ketika seseorang itu sudah bisa mengendalikan hawa nafsunya untuk hal yang positif yang diridhoi Allah, maka surga adalah tempat kembali. Artinya pun bersih piyambake pun boten terkotori oleh nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu bahiniyah. Itu pun padha dipun tabiatan di tiang Nulifat ayat waktu anal Qur'an hakun shawtikun. Saya hatin ketika yakin, estu yakin bila Qur'an itu benar, bila Qur'an itu estu lepas. Fabadartu ila kholaqi nafsi, maka akhir-akhir kula padha nyalai nafsu, padha ngedohake nafsu. Wa tasyammartu li mujahadatiha, lan mempercepat limujahadati untuk memerangi nafsu, waman dan mencegah nafsu an hawa dari menuruti, hatta irtadat li taatillah, sehingga kemudian melatih nafsu tersebut li taatillah untuk taat, untuk ngabekti dumateng sampun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in qadat, sampai kemudian nafsu itu jadi pun dipun sadaraken kali sehat
sampai dipun turuti terus, maka akan mencelakakan seseorang. Ranten apa ranten nafsu niku rata-rata ngajaki nek perkawis sing boten diridhoi kali Gusti. Mila nafsu niku kedah dipun latih, kedah dipun riyadhoi, kedah dipun usuli. Kados niku suku sing enak-enak mancal kemul. Nah, iki nek nuruti nafsu kasih do subuhan iso tangine jam 7. Wes kudu dilawan iki, kudu diperangi. Mbok ya apa carane? Bismillah niat ingsun mongso awak billahi ta'ala. Wes boten usah donga sing dawa-dawa niat ingsun mongso awak lillahi ta'ala ngoten. Terus mantuk donga ngoten nggih langsung dan mangkat datang kamar mandi gitu yo boten apa tidak kamar aku saya ini atek soal nilai tanah kita ganti rumah ganti munggon gitu ini sing ganti perang memang kira dia ewat memang kira di album tapi kayak apa malih kudu dikurang. Nafsu ini kados lari alit. Lari alit itu nek dituruti terus nggih boten dados dadanan. Sak karepe. Nek cara terus gak apa-apa iki. Awakmu sekolah 1 SD wis gak usah sholat gak apa-apa, nggih. Terus gak usah sinau. Wis gak apa-apa, gak usah budal sekolah, gak usah budal ngaji. Nah, akhirnya sampai kelas 6 nggih. Oh, jelek iki. Orang yang disentel loh, terakhir di los. Tapi nek sejak alit mulai tasik derek sekolah, biasanya mirsani yang supaya sholat, mirsani yang supaya dalam niku maca Quran, niku mangke setelane insyaallah gampang. Soale sing dipun sawang niku pun wonten contoh. Atas-atas Al-Quran, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'izatil hasanah. Nek pengen ngajak-ngajak ning perkawis sing sae, ning ngene perkawis sing dalane napa diridhoi kaliyan Gusti Allah. Niku ki kedah dipun paringi hikmah ilmu-ilmu sing saged dadosaken tiyang kala niku saged paham. Wa mau'izatil hasanah lan perkawis-perkawis sing saged dipun tuladani dhateng tiyang ilmu dipondasi ilmu agama cekak nggih dipun dibuli dengan bahasa-bahasa ingkang sae nggih niku di samping niku dipun paringi contoh tiyang sing nyuntuhi niku nggih ada ilmu lelampahan yang leres terus kemudian dipun contohaken dhateng putra insyaallah niku tatanane dan nek lare niku dipun jarak ini kok kados nafsu dituruti terus boten pernah dipun petaki boten pernah dipun latih nggih akhire nggih niku kebablasan akhire terus setelane niku engkok lare alit niku sajane kados pang niku cabang pohon nek cabange tasih alit niku tasih gampang dipun tekuk-tekuk kados bonsai niku kan ngoten niku prinsipe gitu ditekuk akhir dados nggih pun umure niku pun dados mahakarya bonsai sing regine alit tapi nek pang nih cabang pohon niku terus dipun jarake akhirnya tambah gede niki sajane cabangnya niku malah dalan akhirnya nek gedene terus dinjani boten ditekuk munggah boten ditaleni ngoten akhire ngalami tiyang ingkang lewat nek pun dadi gedhe boten saged ditekuk malih sing saged dinapa diket tok ngetoke nggo gawe senso gawe saling niku ditinjane niku pun kebat lewat boten saged ditata soalnya wis salah kedah semantan mungkin nafsu kados pekan kados mari alit niku kados cabang pohon utawa pangi pohon niku nek pun wis kelewat kedene niku kedah diperhati monggo
niki dawuh Syekh Hatim niki damel nggih pengingat tentang kula panjenengan sedaya niki nek iso pun ngantos kita niku nuruti hawa nafsu. Karena mau ben nafsu niku makin dados nafsu sing anteng, sesuk nek pun nafsu saged tunduk dhateng apa sing kita lampahi niku mangke innal jannata ya ma'wa, surga adalah tempat kembalinya bagi seseorang yang bisa melawan hawa nafsu. Al-faidah tersalita faedah yang nomor 3 saja ini kesehatan. Ini satu menjadi ingsun rohaitu mirsani sapa ingsun kula wahidin ing saben wong minan nasi sang manungsa yas'a padha usaha sapa manungsa fi jam'i uta mid dunya ing dalem ngumpulake harta benda. Umayum siku nuli nahan sapa wong lu ing harta benda bisa melawan gegem ya gawe tangan wong alaye atase kutha fata amal tu nuli angen sapa ingsun kaya dalem gawe Allah taala ma indakum apa-apa ing sandinge sira kabeh yang fatu padha entek wa ma indallahi lan apa-apa ing mungguhe Gusti Allah bakal langgeng. Niki sehatin pun merawat dalam kehidupan pirsani manungsa, pirsani sekitar, dipun pirsani kaliyan rata-rata manungsa itu senengane berusaha mencari sebanyak-banyaknya harta benda manusiawi gitu. Kabeh iki diukur kali dunya. Buaya itu dapat duit. Akhirnya terus manusiawi orang itu berlomba-lomba mengumpulkan harta benda. Bahkan dipun gegem boten netes. Artinya boten enten sing dipun saluraken damel kewajiban ingkang kedah dipun lampahi. Zakat iki mawon boten dipun dalah. Bahkan zakat fitrah sing gurmuk kita 2,5 kilo, 3 kilo setahun sepisan kok boten berjalan nemene ya. Cara dipun nominalaken sekilo 10.000, bertelung kilo setahun sepisan berkutana 30 boten kok. Iki jeneng menungso model opo kan. Padahal sing dipun dahar niku sing mlebu lebeti madal kira tok iki setahun ditotal. Niki ngantos tiyang ngeten sing model kados mekaten niku saking nemene gegem niku boten enten sing luput dugi tangane tiyang kala. Mila terus kemudian sehatin niku angen-angen datang lebeti dawuh Gusti Allah ma indakum yang fatu wa ma indallahi apa wae sing ning sandinge manungsa apa mawon niku bakal entek mboten enten sing kekal wong umure ya ora watesi sugih nggih watesi mboten enten sugih bagi salah-salah tapi nek napa mawon niku mungguhe Gusti Allah niku makin bakal abadi Badatu mahsuri minat dunia nuli mendermakan siapa aku al-mahsuri pada sesuatu yang saya hasilkan minat dunia dari dunia diwajibillahi untuk tujuan mencari ridho Allah Ta'ala fafarraqtuhu bainal masakin dan aku memisahkan diri bainal masakin liyakuna dzukran agar supaya menjadi dzukran sempurna li indallahi sisi Allah Ta'ala. Meskipun kemudian ketika mengetahui yang demikian itu Syekh Hatim itu mentasarufkan, mendermakan, menggunakan harta benda yang didapatkannya itu untuk tujuan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita Indonesia begini kita belajar
dipun niati sing sae-sae gawe kerja oleh rezeki sing halal oleh dipun Gusti Allah gawe guguraken kewajiban nguripi keluarga dan saudara. Ya, nek sampun angsal napa rezeki dadi Gusti Allah. Macam-macam rezeki. Niku mangke dipun saluraken dhateng perkawis-perkawis ingkang dipun ridhoi kalih Gusti Allah. Damel sekolah ibadhe, damel daharan pembinane, damel nguripi mungkin ada tanggungan-tanggungan yang lain kepada orang tua, kepada sanak famili yang membutuhkan, atau mungkin damel sedekah lan jariah. Tunggu yang itu wonten niate kang dipun kedah tata ben apa ben data yang dipun tasawufaken niku nggadahi nilai tujuannya damel apa damel pados ridhoipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga napa mawon sing kita tasawufaken niku nilai ibadah. Memang sejatinya kita itu sekekel dari wong Islam. Dari wong Islam itu enteng. Pengen sedekah gak kudu gawe duit. Ngantos-ngantos Kanjeng Nabi dawuh, "Tabas sumuka fi wajhi akhika la sedekah." Nek memang kita mboten gak ada artos sing terus sedekahaken, cukup sanjenge Kanjeng Nabi mesem awakmu ning dulur ning wong liya iku nilaine sedekah. Sakniki napa angel to mesem. Ya. Tapi ya pun mesem dhewe malah tambah dibui wae kok bono. Ya minimal nek simpanan kali tangan niku ya mesem pun ngantos merengut. Wong nek nurut penelitian yang mesem itu urat saraf yang dilibatkan itu waktu kecil berhubung hari pagi bagian mulut iki sing dipun damel saraf-saraf ini kecil tapi nanti yang merengut kaya wong muring-muring urat sarafnya mulai tahun ini mulai mriki bahkan semua ya dari terus kita tangannya segera dikanya mau ini bareng terus kesel kabeh cara mangan sak piring telas merenggut jadi ini penelitian nih padahal mesem itu saraf yang dilibatkan itu sedikit sekali sehingga sangat mudah dibandingkan yang merenggut itu saraf itu entek energi di samping ini bukan masalah penelitian dia pelafatan lafaz Allah itu lebih mudah. Allah sangat mudah sekali. Milo kemudahan ketika seseorang itu melafazkan Allah itu diharapkan bisa mempermudah seseorang ketika nanti nazar di akhir hayatnya. Milo nek pun tiang pun kondisi sekarang ini mungkin pas bergerak pun keluarga itu nuntut sekiranya napa nyimutaken kemawon pun ngantos dioyo-oyo terus dipaksa ayo maca betul bisa sakjane napa niku sejatose nglafataken Allah ten lesan itu gampang jadi kan praktek piyambak ngantos ora terus sare iki terus timbang gampil sekali. Jadi sejatosnya kita itu dipun paringi fasilitas yang mungkin boten dipun sadari itu sejatosnya itu rahmatipun Gusti Allah. Mila mangke sinten-sinten sing saged nglafataken Allah man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Niku nek pungkasane mati kesan. Terus kok saged nyebut Allah niku mangke gampang husnul khotimah. Pun ngantos disebut sing liyane sing dikai gampang nglafataken Allah malah nglafataken itu. Kate
utangku sing ora guru kebayar. Malah tak mikir sing aneh pun sing diiringi Gusti. Ya mulane ini kok ulama-ulama kita itu belajar di pantun sholat wiritan, gitu. Yang kan wiritan subhanallah, alhamdulillah, astagfirullah, la ilaha illallah. Karena enten sing disebut zikir sirri, enten sing disebut zikir jahri. Nek sing zikir apa? Jahri itu nggih dipantun. La ilaha illallah, pantun. Nek sing zikir sirri nggih biasa. Mana kadang disebut Allah. Kadang yang toriko sing napa? Sing gada amalan, kadang enten sing zikir itu nyebut Allah itu satu kalimat apa? Allah. Sak nafas itu nyebut Allah. Nek mriki boten kobre boten iki. Nafas ya sorry ya. Nafas niku ngantos tiyang saking mahabbah dhateng Gusti Allah itu ngantos boten pengen pikiran niku terlintas hal-hal yang lain. Kur pengen elinge Gur Gusti. Nek kaya tiyang sing nang kados kula nek angel. Wis niku tingkatane pun level dhuwur niku boten. Minimal kita wis dibelajari para ulama manut salat kita dalam rangka biasa niki lesan itu terbiasa mengucap Allah. Wong kita kadang salat niki Allahu Akbar. Ngerti Allahu Akbar eling Gusti Allah. Lah matur berarti suara iki wis babar belas akrab juga. Itu kalangan orang. Saking sampai kita maca poin mau ditakoni bu. Melok kaya rukuk wae sampai salah. Malah tambah kirinan dhewe sing kesempet itu. Digolek ini baru ini salat gitu. Karena niku lho kadang kita ning salat ada sing dicep niku Gusti Allah. Saking buh apa urusan kata, tapi kok alhamdulillah ya Gusti niku Ghafurur Rahim. Perkawis-perkawis sing mungkin kita nggak ada salah ngelalekno Gusti Allah itu luwih kata itu mungkin insyaallah dikabul kali kita. Rono pangeran itu mau welas langkung-langkung kita niki umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita nek tasih saged purun melampaui kewajiban, purun sholat tertib lima waktu itu melampaui purun beda-beda kosor siang tiga dosa kosor ulang jangkep nek tasih gagal utang ibu-ibu yang membuat ini dipun sahur wajib utang ini wajib dipun sahur. Nek menawi mangke kok kelewat Ramadan malih terus tasih dereng sahur dia tetap dicatat utangnya tetapi dipun bayar kali fidyah. Tapi utangnya tetap dipun tahun-tahun pegangan. Pas pun aku sampai mati. Nih, dan itu kedah dipun perhatikan. Ya mungkin pun melampaui kewajiban. Minimal buat satu sing muluk-muluk sing perkawis sunah-sunah itu pun lah. Bukan apa-apa sunah dipun lampaui tapi sing wajib dipun lampaui namanya dipun jangkepi dipun sempurnakan. Insyaallah kita pun sanggup melampaui kewajiban minimal terus kita alhamdulillah dan terus umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW mangke wekdal yaumul mahsyar dipun turun kaliyan Kanjeng Nabi yang sama-sama rumah sama dipun Kanjeng Nabi dan umatipun kita seluruh pun itu jadi kita dan maupun itu merkentosakan perkawis-perkawis ingkang sampun dipun pesenaken kali saya mungkin maupun seperti ingkang kita ngajeni menika saged dados manfaat saged dados petunjuk kula
Waalaikumsalam.